Sapa Mbah Tuki ya kae. Nusul kepengin jengkengke. Jengkengke apa ceret, terus jengkengke sinden ya kasus. Ayo. Ya monggo Mbak Cita karo Mbak Intan. Caritane wong seneng tunggal sabale wiwitane lenggat jejer saben dinane saya suwe saben jejer gremet tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng nunggal sebate wiwitane lungguh jejer saben dinane